Mbak Umi Hafifah wong anu piye wetan ya srebeke wetan. Nah, Diajeng. Piye kabare Diajeng? Sehat. Sehat. Singkat temen kok. Lah piye? Kene. kene bae lah. Mriki mawon, Mbak. Kikil. Oh, Iya. Iya, Nyono. Wis nandur menyong karo weruh kok. Oh iya, genah. Mau saja. Hah? Karo Pak Doyok san gawe mulu. Lah nggih jenengan mriki. Yo. Kowe nyong bareng weruh Pak Doyok digandeng nang aring Aduh. Napa? Umane aja tua-tua ya Allah, sing wae. Sarunge langsung ngepir. Aduh. Sarung nganti kaya sok beker. Nyong bareng weruh Pak Doyok Pripun? gandeng nang aring Mbak Umi. Kowe ibarat salak. Salah. Kok salah, Pak? Salak Mas. kowe dalam satu buah. Heeh. Kowe kadang sing siji mateng sempurna. Sing siji bosok. Ning bareng tak amati yang namanya salak, Iya. ki biasanya mesti gecole loro. Ora gelem telu. Nyus kawi cilik ngamati, salak mesti gedene kaya apa mesti gecole loro. Gecol siapa wiji ya? Gecol kuwi isi salak Oh iya. Inang dindi ya loro pancen. loro. Alhamdulillah. Mulane nuwun sewu. Aku ora ngerti lho. Apa? Hah? Aku ora ngerti. Aja ngasih ngerti. Ku anggar ngerti mesti kepengin. Iya. Pengen salah maksudnya. Mesti ora pengen apa-apa, pengen Nggih, salak. pengen. Kadang salaknya Pak Doyok wis sangdir. Hah? Salak sangdir. Kok- Kadang ana sing gedane yang cilik lho. Dadi salak. Komplit kok. Padahal itu Salah kok anune ning kono Lah, jenenge. anu tekandut. Nganggo sangu. buah maksudnya lho, Mbak. Lah nggih. Sami Bu. sehat nggih Mbak Umi nggih. Alhamdulillah Mas Ya. Panggung jenengan sehat. Bos sehat walafiat. Nyong wingi flu. Ning bareng sampean tindak nyong flune langsung mari, teman. Asli. Mulane Ngapunten Pak Mariono ngapunten, Pak Harminto nggih nyuwun pangapunten asli lali. Cacek julek. Ngoten betul nggih. mesti langsung mari dalange langsung mari. Mari. Kula wingi bendeng, Mbak. Pindang. Bindeng nggih, Oh bindeng. nggih. Ning jenenge pun mantun. Sakniki pun mantun. Nggih jenengan nggih sehat, Mbok. Alhamdulillah. Tindak saking wetan jam pinten wau, Mbak? Jam 10. Jam 10 siang? Ya. Kosik banget. Tekan kene mau jam pira ya? Jam Begini jam pinten mau, Bu? 8. Ah, jam setengah pukul. Kangkana jam 10, Pak. Jam 10 awan. Tekan kene jam 8 sore kan Ponorogo ado lho. Lah Ponorogo kana makin nggon warok. Wah. Kedul kaya apa? Ono kok Lah nggih jenengan mah kaya dewa. warok lho. Jenengane pun kaya warok. Daerah Ponorogo kaya ku. Balene. Baleni. Kedul kaya apa? Manuk pulo dewa. Pakanane apa? One coba. Onde-onde apa? Aku nggak apa tenang bae mengko. Apa nang wetan ana onde-onde Mbak Umi? Enten onde-onde. Nang Ponorogo enten Dek, anu napa? Onde-onde wonten? Onten onde-onde Wujude? sing bunder. Ah, Terus sing enten wijane. Nggih. Sing jerone isine kacang ijo. Oh, kacang ijo. Ya padha ngene Mbak Alna. Lah bicara masalah kacang ijo. Ki nuwun sewu. Piye to? Bicara masalah kacang ijo.
Wong tani kan biasanya bar panen ketiga ki terus pada nyebar kacang ijo. Iya. Nyong ora. Ngapunten Pak Pisane, Mariono soalnya ngapunten, nang Pak siji Harminto kacang ijo nggih nyuwun loro kedele ora pangapunten payu. asli lali. Pisane. Cek jumlek kula. Lah wong siji harus sekintal ya Pak. Oh berarti anggar siji. Siji tok ya ora kanggo gawe ya. Oh, pati-pati serius-serius golek ngrungokno malah ngur siji. Nyong bicarake masalah fakta. Iya. Siji kacang ijo loro kedele ora payu. Iya. Naring Jawa Timur apa payu? Ya nek mung siji nggih mboten payu to. Malah pada mengguyukan saya gimana sih itu fakta? Menggoyokkan saya. Anu, Mbak Umi, Nggih, panjenengan menika napa tesih wonten darah seni saking ibu napa bapak? mboten. Ngapa takon-takon iki barang? Lah sampean ki ngopo kok takon-takon? Berarti sampean ki cara tembung kasarane Heeh. Priwe? salah Kok suwan. salah asuhan lho. Salah asuhan apa jajare klirik. Penayakan anggar ngomong lho. Sapa? Saru banget yakin. Mbak Umi niku sanes keturunan seni lho, Pak. Ning nyatane kondang. Nggih. Nyatane saged gelar sarjana seni. Berarti ki Lepas dari orang tua. Induknya. Oh, Kok iso induknya iki lho. siap. Apa kuwi? Apa, Pak? Pak Umi, Helm. niki wonten arta Jiralu 300. Heeh. Menika bebungah saking Bapak Kades Jatimulya Bapak Kimun. Nggih. Niki dienggo sampean. Nggih. Lah sampean nembange kanggo Riko berarti nggo nyong. Ha iku ya. Tuh. Ya ora. Kepriwe maksude? Kiye. Kok sik baleni, Bileni, piye, bileni. piye? Kiye kan Pak Kades Kimung. Nggih. Nggo panjenengan. Nggo aku. Nggo Umi. Nggo Ning Umi. nembange kanggo Riko. Lah ya nggo nyong. Piye sih? Oh, tuh, maksudnya Lho kan sesuai permintaane lho. kanggo Riko ki maksude. Kanggo Riko judule ki iki lho. lagu, judul lagu. Oh, dadi wene ora Boten. masa Allah. Ah, Yang ngono li dibagi Pak Nong Rika bisa bayarannya dewek. iya. Gini ki Mbak Umi, Nggih. lumantar Bapak Makmun Hidayat, donatur utama niku ngersaken nimbali jenengan, Mbak. Oh nggih. Nggih mulane Piyayine ngang pundi, Mas? ingkang nggih blangkon wau sing nyeraken tokoh wayang wau. Oh, ya Allah, Pak jenengan to. Ya Allah. Coba Gus, biar masyarakat tahu tunjukkan barangnya. Loh, piye to, Pak? Minggah panggung, monggo. Oh, ya Allah. Monggo, Pak, tindak mriki. Ya. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallah. Yakin. Iku lho piyayine, Mbak. Niki piyantunipun, Mbak. Nggih ya Allah Pak jenengan to tibake. Niku Esin wau- nomo ya, Mas? Nggih. Loh, Aja muni tibake ora tiba, Bu. tibake iki Maksudnya jebule. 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 Jebule ku sampean ya Pak, kayak gue maksudnya cara ngono dae kayak iki Pak Doyo. Niki wau lho Mas. Bapake Pripun? niku wau kula kan anu to. Kula kan anu Mlebet mriki. dugi mriki. Nggih, dugi mriki. Dugi mriki terus kula dibukane lawang mobil ya Mas. Teng Badanku Teng Pak Makmun iki, mau. Nggih, aku ki ndak ngerti. Tak kira nek MC. Ngapunten nggih
nggih Pak, ya Allah, Nggih, jenengan sami-sami. Niki donatur utama lho, ya Mbak. Allah. Nggih, wau jane jenengan mboten parang mlebet uren teng panitia nggih. Niki sing ngendikan niki Pak Dayat niki saged Nggih, jenengan. kula wau kan niki mlampah lho ngriki. Pak, keng anu, keng mriko, keng masjid. Nggih, kula wau kan mlampah. Mbok nyolong. Pak, Dalem matur nuwun nggih Pak. sami-sami. Jenengan sampun nimbali kula sak rincang sekar buaya. Sekar apa? Sekar Panten ki yagane kur buaya-buaya tok. sekar buana. Anu pas, Bang, umpamane sekar buaya ki Lah, buaya tok. Kesenengane ki PHP penayanganku ngati-ati lho. Matur nuwun nggih Pak, sampun ditresnani. Nek kula basa Jawa niku mboten saged, Mbak. Nggih. Angel e. Lah pripun? Sama-sama. Oh nggih, mboten napa-napa. Monggo, Pak, Pak Dayat. Matur sembah nuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang rawuh saking Desa Sekecamatan Adimulyo, Bapak Kepala Desa semuanya yang saya hormati, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, dan Pak Sekcam, dan semuanya para tamu undangan dan para penonton, kami ucapkan beribu terima kasih atas kehadirannya pada malam hari ini. Kami mohon maaf apabila kurang berkenan dalam menyambut para penonton dan tamu undangan. Saya mohon dimohon pintu maaf yang sebesar-besarnya. Dan saya mohon doakan semoga warga khususnya Duku Blater sehat walafiat, panjang umur dan barokah. Semoga pertaniannya lancar, Amin. walaupun kena hama tapi berkah. Amin. Umumnya pun Desa Pekuwon semoga selalu panjang umur dan sehat walafiat. Amin. Ya Rabbal alamin. Pripun, Mbak? Berita selengkapnya. Nyuwun pirsa, Mbak, ngersakaken lagune Nggih, napa ngersakaken pripun. napa Pak? Ngersakaken lagu napa? Terima kasih untuk teman-teman dari Bekasi ya. Paguyuban 2000. Nah, dia katanya mau nyawer, Mbak. Siap. Oh, Nah, siap. mau nyawer tapi tak wiwitin mbuh kiye ndek njupuk duit. Nah, Monggo dipun tampi. Waduh, lah. Jenengan ki ya Allah. Piye lho Pak? Lah aku urung nyanyi ki. iki duit kabeh. Duit. Kowe kudu kanggo Riko ki Pak Boyok. Katunge mbok ndarane nyong koruptor. Ya. Lah. Aja. Aja. Pak, matur nuwun nggih Pak. Sami-sami, Niki ngersakne Mbak napa Rumi. Pak? Ngersakne lagu napa? Oh, ngersakne kula. Ampun. Ampun, ngersakne lagu napa Pak? Umi. Ngersake Rabi Umi nggih. Ngersakne lagu napa Pak? Podang kuning kali tali kotang ya. Wah, cocok. Beres. Oh, tali ini sinten? Taline sinten nih? Pak Dalang sinten, Pak? Nah, Nggih. Saya tidak bisa berkata-kata jika berbicara tentang itu. Monggo Pak Dayat. Matur nuwun. Iya. Podang kuning, Mbak. Podang kuning. Podang kuning. Slendro patete songo dibawani lho, Mbak. Nggih. Mangke bar niki kantun kanggo Riko. Oh nggih. Pokoke jenengan mengiki nembange kuwi paling ora ping 20. Yuh. oh ya. Ping selawe. Ngerti 20? Ngertos to? Oh. Wetan enten bahasa Selawe nggih. Enten to? Gunang kene tok. Selawe, 6 lawe. Mangga. Digambangi disulingi Oke. menapik. Oh niki komposisi. Sulinge Komposisi dadi nek cara mriki niku cara rombongan kula maksudnya. Nggih. Angger bawah ki angger sing kepenak disulingi digambangi. Nah, Oh nggih. Sing gambangi sinten? Sing gambangi jenenge Mas Dani. Mas Dani. Ah, Nggih. lah sing nyulingi? sing nyulingi jenenge Mas Firly. Mas Firly. Lah aku weling ya, Mbak. Pripun? Aja wani-wani menyak tabu suling temenan. Ya ora mungkin. lah. Minyak niku napa minyak? Minyak kuwi ngidak. Oh, ngidak. Aja ngasih ngidak tabu suling. Bahaya temenan. Tabuh suling. Mm-mm. Kamu kok tabuh suling ki? Apa? Nah, mulanya aja ngati ngidak kuwi. Oh.
Loh, sampean DC lho, sampean DC masih kan lho. Wah, niki Pak Saiful. Nah, Pak Monggo Saiful. Gus. Oh nggih, matur nuwun nggih Pak. Niki kula anu riyen, kula macane riyen. 1 Gundulmu. Kok sik ta? Lah iki Gunung Galunggung. Gunung apa gunung? Gunung, Mbak. Gunung Galunggung. Nomor 2 warung pojok. Tiga Persatuan Indonesia. Nomor 3 bajing loncat. Wah, Terus dari Pak Yai Mama. Pak Yai Muhairi. nah niku Heri, kuwi pendalang. bapake Sudarmane Gus niku lho, Mbak. Nembe lho. Oh nggih. Pak Dayat. Niki sing minggan niki anu kakange Pak Dayat. Kadang sepuluh. Oh, nggih. Bapak dari Gus Mamum. Nggih. Nggih, leres. Nggih. Niki sindene Bu Bubur kacang ijo. Bu Muntara. Oh, Bu Muntara. Bu Muntara. Maca ora kena aku kuliah. Ya Muntara gelar sarjana lho. kuliah kan diketik, enggak pakai nulis. Aku malah ora kalau ngetik Bu Muntara. nganggo remote. Sindene Bu Muntara maksudnya pripun? Dukon niki, Pak. Sinden Bu Muntara. Oh, Jenengan mboten ngejak Bu Muntara? mboten nih. Oh, mboten. Entene Bu Harni. Oh, Pak, lah niki mboten enten Bu Muntara. Iki kantos Mbak Umi mawon. Oh, nggih. Nggih, monggo Mbak bawani. Nggih, podang kuning riyen. Eh, Mangga, Mbak. apa? Yo Mas, Lho, gambange sulinge. Nadyan wujud temong peksi matur nuwun Hei, tekan aku nyereti. lah aku dikeploki kok Dikeproke mengenang-enang menyenggol diriku. kan aku apa jenenge Terharu, apa jenenge terharu. Terkesima. kudu apa salting Oh, kan aku salting. salting Ngerti salting Pak Doyok? Ngerti? Apa? Lisannya begitu. Salting wis salah tingkah. Alus manis nangsa make Mbak, anu siapa Pak Doyok? Tuh, Mbak Umi niku Cantik. murid Ibu Oh. Sukesi Rahayu. Nggih. Putrane Pak Cahyo Zaman aku ketemu pisanan nang Puring, Ya. Mbak Umi pe esi kaya tutup gelas. Maksudnya apane? pimen. Maksudnya cilik aja lho. Barang nang kene kok wis kaya tutup tremos kok. Maksudnya tambah gede. Tambah Iya. gede ki tambah dewasa loh, Mbak. Tambah dhuwur iki lho. Menang puring. Nang Puring esi Oh iya tahu mungkin ya. Kapan ya Mas? 3 tahun yang lalu kayaknya. Oh, duitnya entek lali. Duitnya benteng. Mobil entek ya kelalen. Nyong maning ngger kanggo duit entong terus. Ki malah Ujang ye boros. Umi malah ngger kredit. Nah apa? Ngedina Rebo ki bisa ngilang. Sana Karena tukang kredit tekan mesti ngilang. Wasewenggan kong lana. besok juga tanggal 7 sareng kali Mbak Umi. Nggih. 7 Juli.
ditepeki menganti kesugihan Cilacap ning boten kalih Pak Doyok. Oh. Ya tak dongakna udan gede banget. Oh, aja Pak, nggak melas. Ya ora ngono kuwi sampean ki. Jangan ora disengi. Lah pera dijak sampean terus ngono terus ndongakne elek. Ngono. Nyung urung tau ngeleki wong. Lah iki mau sampean ngomong tak Jangan dongakne tetep nyung ora ngeleki. Ora mandi ora Dongakne dongane. elek ora ngeleki. Anu ora mandi ora dongane wong elek, Mbak. Piye Mas? Ora mandi Ora ora mandi dongane ya. wong elek. Heeh. Apa maneh nang kene nang ngarepe mukmin wis. Saking mandine nang kene. Ora. Mboten nggih, Gus. Golek isi bodang jenah. Umpamane Mbak Umi Heeh. biaya ngriki yakin yang bayar pira-pira wani. Pripun? Umpamane jenengan daleme teng mriki, Nggih. angger nyong kanggo nyong bayar pira-pira wani. Lah piye aku pindah omahe sampean mau piye? Aja wis sesek. Mangko Wis sesek. Kok wis sesek piye to? warteg jembari maning ke pindah ngetan. Oh, apa iya? Oh iya ala ora ngerti info. Oh, iya iya. Masuk angger arep menggonku khusus kamare, Mbak. Mawi suarane Mbak Umi jan apik banget kok. Jelas. Ki pinter nembang soalnya kawit nang wetengan ki wis dilatih nembang. Bisane. Ya kan sering dijujuki mic nang bapake. Oke, Mbak diurus, Mbak. Mah aku wis ora arep ngurus kok ket mau kok sampean ki trigis. Itu lek arep kecemplung banyu kacil. Betul. Iba bunga tiku pripun Mak? Doyok ngiler. Lah nggih. Sing ngiler marak kae bos Ripto kae ngiler. Nyanding bisa dadi Nek bawa niku angger gambange moni sulinge mani dadi mandan main, Mbak. Wah, Nggih, nganyut-anyut. Jadi betul, ibu betul. angles. Nganyut-anyut. Dadi cuy ciri khas. Nggih. Suasanane niku mboten sepi ngoten lho, Mas. Nggih, malah kula ora seneng sing sepi-sepi. Oh, ngoten. Mboten seneng. Jenengan senane sing rame. Rame. Oh. Dadi angger rame kuwi akeh bati rek. Nyong seprene-prene mlane emoh angger anak gambang karo suling muni angger nyong lagi nang pesek. Nang apa sih? Ora kena dinteni soalnya nyong ngenteni rampunge. Iya. Jangan sih. Podang kuning monggo dipun langgamaken ruin sarengan Mbak Umi Hafifah berpacu dalam melodi. Oke. Masih bersama Sekar Buana yang semakin membahan. Iya. Ayo Mas. Esok awan ning Pak Ripto Rangkah Pak Sarwono Beto dan kawan-kawan monggo. Pak Sarwono Cekas monggo. luyuran Hasan Adiwarno. sing tak sayang. Saking Kapolsek ngaturaken duging panuwun rawuhipun. Miderangku golek Pak Kades Jatiluhur matur nuwun. ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti ya kang nyawa. Yang leyang tak sawang mencok ning apang. Kekancangan tak rintik saka Pak Giman Bandot. Pak Sri Margono Sugeng Rawo Pak. Agawe pikir
Jaipongan irama warga larasan monggo. Tak seranani sun Yuk. pikat pulut tekban sekat buana Terima kasih untuk penonton malam ini luar biasa tertib. wis ora krasa Yo, Rudi Puspita Sari. Yuran anggoleki sing tak sayang Beban ngobeng mitarangganku goleki ora krasa esok Ngapunten Pak Mariono ngapunten, Pak Harminto nggih nyuwun pangapunten asli lali. Sajek jemblek Kodak kuning dari Pak Dayat Sampun. Nggih. Ah. Ya. Kodang kuning ngelanyit. Lanjut ya Pak. Jadi ayo nyelekamin lah. Nyelekamin. Kenapa? Nyelekamin. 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 ngapunten Pak Mariono ngapunten, Dirasakan Pak Harminto dibayangkan nggih nyuwun kayak apa pangapunten kowe, Pak? asli lali. Sajek Oh. jemblek. Oh, nyelekamin. Cara nggonamu kuwi ora kena dibayangke. Oh, iya iya iya. Tapi enggak ada istilahnya. Hah? Nek nggen kula. Ini enggak pakai istilah. Lah mriki nyelekamin. Bahasa khusus. Bahasa khusus mriki. Ciri khas. Ciri khas. Pengapakan. Oh, nggih nggih. Nggih. Nek wetan nek saking enake niku napa Mbak? Nggih enak ya. Nggih enak, enak. Enak banget iki. Enak. Nah, bahasane enak. Enak. Ah, niki disambung malih. Kula nyuwun ning niki namung lagu nggih. Nggih. Mbak Umi nggih. Nika monggo kita duet Rondo Kempling. Ya. Oh, nggih. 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 Niki rondo kempling riyen Iki napa rondo kodang riyen kuning apa riyen? kodang kuning riyen apa kanggo riko riyen apa tali kotang riyen? Rondo kuning rumiyin mawon. Nah,
Rondo Lho. kempling nggih. kempling. Rondo apa? Pelok. Rondo kempling nggih. Rondo kempling, oh Nggih. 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 Dadi kelingan Kula- sing kuning-kuning. Kula diajari nggih Pak Dayak nggih. Oh, nggih, mangke kula ajari kula bleset-blesetaken. Piye sampean Kula mau mboten nembang niku. Nek kula lali mengke kula dianu nggih. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Nemo loro ji rolumo. Nemo loro ji. Ya Mas. Mangga. Yo yo yo. Rondo kempling sareng Bapak sinten menika nggih? Matur nuwun, Pak. Pak Paino nggih. Siapa? Oh, Pak Guryanto. Pak Guryanto nggih. Nggih, sae jebulane. Lah nggih ya ampun nyolong pethek saestu lho Pak jenengan iki. Ngatasi tiang Bekasi to? Nggih. Lah nggih. Sae sangat. Siap. Lebih saya malih. Kodangune nggih. Oh, sampun. Oh Oke, nggih. nggih, monggo, monggo. Nggih. Matur nuwun lho, Pak. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Alah jenengan dadak. Sampean ki aja ngono kuwi. Matur nuwun nggih Pak. Ya Allah. Mugi-mugi panjenengan sehat terus, kathah Amin. rezekinipun. Amin. Matur nuwun nggih Pak. Amin. Nggih. Matur nuwun, Pak. Sehat Nggih, selalu matur nggih. nuwun Pak. Matur nuwun nggih Pak. Pak, matur nuwun. Loh, ya toh, Ah, ya ini toh. dari kebun Sampeyan dene. ra matur nuwun. Matur nuwun nggih, Pak. Ya Ngapunten Allah. Pak Mariono Yes, ngapunten. aku sesuk iso Pak bayar Harminto kos. nggih nyuwun pangapunten asli Apa lali. sing ngekos, Pak? Sajek Nggih jumlet. toh, Mas. Oh, pun lulus pun wisuda wingi. Dereng wisuda benjang Oktober. Jadi dereng muda, kira Pak? Wis Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wisuda. Oh, wis muda kowe kan. Loh, Wisuda kowe pada bae syukuran lah. Oh. Pelantikan. Oh, pelantik. Mugi-mugi cepet dilantik nggih. matur nuwun. Ayo seneng-seneng ya kena ning engko bacotke ning gara-gara no mergo isih akeh sutresna budaya sing kepengin mirsani babaring lakon ya. Kandan ingkang sekar gadung lawan kembang-kembang menur kang esmuarum winor lan yata-yatan katiku sumo warku kusing tupaku malun kalun hawar mega kang membo bathara doyayi garwaning sun teka taman sira yayi tuka apa dosanipun kakang sira yayi ninggalaklis katingaren yayi tuko ong siyaga budalan Tabur wis mangko
Thank you.